jalukane Mbah Tos pokoke do dituruti. Ora nglegakno atine panjenengane kacau iki. Iya, Bos wong ana unen-unen. Unen-unene pripun? Teklek kecemplung kalen. Maksude Iku unen-unene piye lah sing anu lho, legakno weteng iki. lah iya sampean ki ya lucu kok. Iya. Lah wong nglegakno atine Mbah To lho kok malah keteklek kecemplung kalen. Keteklek kecemplung kalen ngerti karepe apa ora? Gak roh. Keteklek kecemplung kalen timbange golek alung wong balen. Mbok kon sapa mbok kon balen. Lah sampeyan balen lah ora. Ora butuh. Ya tetep mah wong inuk iki ya. Lagi witekno iku. Iki juga awak dhewe iki luar biasa lho ya. Nggih, nggih. Ketoprak ora entuk prei saka panjenengane Mas Tri. Dalam Mbah To. Mbah To. Ketoprak rampung ngarep magrib. Bar magrib langsung dangdutan. Dangdutan. Bar dangdutan langsung ketoprak. Gambyong ketoprak mulai. Lah nggih. Aku kuwatir siji kok Mas. Napa, Bos? Kuwatirku ku nek kanca kene, tangga kene, kanca apa tangga desa kene nek njaluk kaya iki ora cilaka ketoprake. Ger Gunung Etan, Ger Gunung Kulon, Pacar, Ujung, Tasik Agung, nah Ngujung. nah lah Terus njaluk kaya model iki. ah iya. Aku sing tak sakeni siji, Bos. Sapa Mas? Jan Setem. Mesti mengkis-mengkis gak enek lerene kok. Lah nggih. Ayo dadi angkat sik ya. Monggo. Wiwitane maca bismillah, pungkasane alhamdulillah. Mumpung urip monggo ibadah, sok ben mati entuk barokah. Wah, penak ta? Wah, kowe iki ya ndelok jaran iki ana dagelan jak selawatan bingung iki. Aja nih selawatan, Bos, aku ndungu adane kudu geblak kok. Malah mbok selawatan. Iki urung kanca siji iki malah ki engko kacau iki malahan. Neh niku pakanane iwak garangan kok. Malah mbok jak selawatan yo mengingis nganggur. Ya ora apa-apa le, Mas. Wong pancen ngaten iki panyuwunan cerita saka Mbah To, nggih. Tingkir Kratu pamriye apa kanggo Dik Andika sing dikitan. Muga-muga tumus karo panjenengane iso ngratu. Ngoten iso ngratu. Mosok Andika mbok kon dadi ratu. Lho, harus to ya. Tegese ratu Majapahit Demak. Oh, Blambangan ya ora. Ndak ratu apa? Ratu ning keluarga. Oh, besuke. Heeh. Iya. Kaya panjenenganipun Kang Bapak. Oh, nggih. Mas Triyoso iso ngopeni keluarga. Nggih. Rumah tanggane ayem tentrem, nyambut gawene ya gampang, rampung dikitanke, rampung disyukuri sesuk do mangkat segara entuk iwak akeh kabeh. Amin. Kaya omongane Sariman mangawan lali apa ora kowe? Nek wong menyang ku ning nek teko segara lah apa jarine gulung-gulung. Aku sing tak mangkeli nek entuk iwak malah digo ning masjid. Oh, entuk iwak digo ning masjid iki mbok kon sapa? Ayo jajal gendi kowe. Aku, Bos. Bisa ta cah gentenan. Numpak becak madon bloro, becak kuwi rodane telu. Telu penak ana dawuhe wong tuwa, aja nganti bisa kejalu. Wah, Sapa gelem manut dawuhe wong tuwa, ora bakal kejalu tegese kesalan surup uripe. iya iki lho sing tak enteni iki ya. Kata-katamu sing iki lho. Iya, Bos. Magrib terus sing isa lunga patiran nanging timbo wong urip nanggap ketoprak sok yen mati ben munggah suwarga. Ora ana. Iku ya padune tukang apa bos ketoprak. Ya Bu ya. Ana nek nanggap toprak munggah swarga, swargane sapa? Inama a'malu biniat.
Apa iku? Samubarang gumantung kok karo niate. Contoh kaya Mas Tri. Mas Tri. Contoh kaya Mbah To. Mbak Nur. Nek diniati ngamal, insyaallah bakale entuk barokah. Oh. Nek kowe ora ditanggap Mbah To, Nggih, nggih. engko esuk kowe ora kuat mbayar Bank Mekar. Praya iso. Lah iya. Rebo aku wis gak ana. Piye jajal? Iya ya. Kandhani kok. Jebule ya masuk akal. Kabeh kuwi gumantung ning niate. Niate sediane panjenengane sekeluarga nyeneng-nyenengke sepisan kanggo tangga teparo, ping pindho kanggo keluargane linantaran sunate putrane panjenengane Mas Andika, Mas Triyoso, Dik Andika Rizky Pratama. Amin. Iki montore sapa? Wis serah. Atok ono truk tololet. Jajalan sik iki mang le gawe parikan wis bener. Yang kedua jajalan. Sing kedua. Numpak becak. Ket mengamu kok numpak becak terus? Mbok liyane numpak becak lho, Mas. Liyane numpak becak. Ana buta gejegor sumur. Wah, ndahe apa ya butane iku ya. Parian, Bos. Sumure iki jero apa cethek ngono lho. Sumure iki jero apa cethek? Sumur kompan. Dadi gedhok ndase butane. Oleh ta ora? Lah iya jajalan. Lali. Masa dagelan kok lali? Iya. Kemang bar magrib isak ya, Bos. Bar magrib terus ngisak lunga patirak nyangking timba. Mumpung urip nanggap ketoprak, sok yen mati ben munggah suwarga. Ya ora wahyu manggala tok, guyub rukun barang ya ditanggap. Ijeh ta ora ya sesuk ya? Iseh engko nek dikaroni, Bos. Ra ya? Nan ya. Iya. Ana buta gejegor sumur. Merga buta Kayal. mangan krai. Nyolong krai. Kayal ya. Buta kok kecemplung sumur iki kayal. Aja sing kayal, Go. Sing biasa ya. Sing nyata ngono lho. Mangan telo gejegor sumur. Kebangetan le mangan telo kok gejegor sumur terus. Mangan telo karo gremeng ra roh ning sumur kecemplung ngono lho, Bos maksudnya. Masa ana parikan mbok kon jelasno. Ning ora iso gejegor sumur nek mangan telo. Oh gak oleh ya. Gak iso. Perkarane apa gak iso? Kok gak iso iku? Nang jero wis ana buta. Oh iya. Den dijak mangan karo iku mang lho, Bos. Mangan telo. Ya jame parikane gak oleh lah, cacah. Sing apik ngono lho. Iya. Mangan telo. Aja mangan telo terus. Mang numpak becak. Iya. Saiki malah mangan telo. Gak. Nah, Kutha Blora jare ade. iki rembang, Rembang ya, Bos. Iki rembang. Rembang. Iso. Gak lem Blora. Gak entuk ndono. Wabillahi taufik walhidayah wali. Kok angger rampung Angger ora oleh kok. Rembang roh iku aku nek rembang iso aku. Piye jajal? Desa kene desa ndi, Bos? Ger Gunung Kulon. Geri Gunung Kulon. Nah, Klambine abang ketoke konangan le kelon. apa iki, Cak? Apa iki, Cak? Bahaya iya. Ana kelone kok ya. Gak entuk ya. Gak entuk. Terecah musik matane. Oh parian gak oleh. Amuk le. Ya. Numpak odong-odong mungo karang jae. Iku ya, sip. Numpak odong-odong ning karang jae. Tuku apa leh? Kang
sarta tuku bur. Iki terus piye? Dadi wong sing prasaja wae tak dongakno Mbah to panjang umur. Cacak ya. Mang tuku bur burine panjang umur cocok ya. Salatullah salamullah. Salat oleh ora salat oleh. Lho wong iki parian ya, ayo. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Amin amin ya rabbal alamin. Tuku gendeng Nggo gawe apa? tuku gendeng go gawe omah. Omah gedhe omahe sapa? Omah gedhi omahe Mas Triyoso. Mlete kowe iki. Lah aku menawar kok iso mbok tutukno. Iki tenan. Mbah, Tenan lho ya. ketoke. Ah, maju nek ngono. Tuku boto mbok nggo apa? Tuku botong go gawe garasi mobil. Mobil gedhe mobile sapa? Mobil gedhi kagungane Pak Triyoso. Kowe. Angger sing gedhe-gedhe Nggone Pak Triyoso. tenan piye? Alah aku Sampeyan mau wis ketemu Mas Triyoso. sampun Awake piye? lumayan. Ora gede, ora cilik, ora dhuwur, ora ndek. Tan mongko gedhi. Masa iya, Bos? Bisa. Iya tak nekno sing budi-budi nggone Mas Triyoso niku piyayine aku ngadeg. Dadi ngono. Iya, Bos. Sing gedhe-gedhe Nggone Pak Triyoso. tenan lho ya. Oke. Tuku kurungan mbok nggo apa? Kurungan. Tuku kurungan nggo wadah manuk. Aja nggo wadah manuk. Lah trae kurungan ngene iku nggo wadah manuk Bos. Tenan. Nek kurungan kukupan yo nggo wadah pitik. Nah. Iku sing kendol-kendolno. Dak kurungan wadah manuk, Bos. Ada manuk? Iya. Manuk tenan lho ya. Manuk tenan asli. Salaman. Mang sing gede-gede nggone sapa? Mas Triyoso. Tenan? Iya, Bos. Manuk gedhe manuke sapa? Ayo salatullah ae, Bos. Lah ndak urung bar iku mang, Bos. Lah iya. Salatullah ngono lho. Engko sik. Kowe mang wis tak kandhani nggo aja nggo wadah manuk ngeyel kok. Lah trae kurungan gua ada apa mosok pitik diade kurungan. Manuk lho ya. Iya, Bos. Manuk gedhe manuke sapa? Ayo. Mang Pak Triyoso tak wis bomah lah, Bos. Apel apa? Mek bendo tak Bos. Ora. Manuk gede. Takok Mbak Nur. Lah kok takon Mbak Nur perkarane apa? Lah sing roh Mbak Nur, aku gak tau roh. Wah, dagelan kok kemproh. Lah sampean lah ya ora wani. Apa ora wani? Yakin? Yakin? Tuku kenteng nggo gawe apa? Tuku kendang nggo gawe omah. Omah gede omahe sapa? Omah gedhe omahe Mas Triyoso. Lagi dibangun lho iki. Perjanjian sing gede-gede Nggone Mas Triyoso. yakin lho ya. Yakin. Tuku botong nggo gawe apa? Tuku batang nggo gawe garasi mobil. Mobil gawedhi mobile sapa? Yo ya terus. Mobil gedhe mobile Mas Triyoso. Ya Allah, muga-muga disepuro kabeh kalukutan. Tuku manuk. Piye nang, Bos? Kok tuku manuk? Nang piye? Tuku Tuku kurungan nggo gawe apa? Tuku kurungan nggo adah manuk. Manuk gedhe manuke sapa? Manuk lho kok aku? Kowe abas kok aku. Kowe sing tak takok yo ngalah aku neh. Mah kowe jiri ora wani. Ra ana aku ra wani. Lah dik tak tukuku kurungane ya? Ya. Tuku kurungan nggo wadah apa? Tuku kurungan nggo ada pitik. Manuk ah.
Aku kudu manuk. Manuk lho, perjanjian. Kudu manuk. Manuk lho, Bos. Nggo ada manuk. Yakin manuk? Manuk. Tenan? Iya, iya. Iki tak elingno lho. Iya, iya. Sekedar hanya mengingatkan Oh, ora apa-apa. kalau ada apa-apa aku tidak ikut bertanggung Ora jawab. apa-apa, ora masalah Manuk. wis dibayar Mbah Toy kok. Dak aman iki, Bos. Aman. Manuk lho ya. Iya, iya. Tuku kurungan nggo ada apa? Tuku kurungan nggo ada manuk. Tak bianten nih. Nggih. Manuk kuweti manuke sapa? Manuk gede kurungane gak sedeng. Salatullah salamullah. Manuke Garuda kurungane emprit. Kee Mbak Nur iku kurungan emprit. Ora ngono ah. Lah kok ora ngono piye? Kok kurungane ra sedeng? Lah piye? Kudune ya manuke Mas Triyasa ngono. Kowe lho ya. Aku Kowe ra? lho, aku gak wani muni kowe sing tagak wis tak warayo. Kudune iki manuk gedhe manuke Pak Triyasa. Kowe ra? Oh gak. Ya iya. Lho kok aku sing muni? Mateni wong. Lah, Maksude iya. sampean mang lho. Apa? Manuke Pak Triyasa. Ora aku wis tepung kali panjenenganipun Mas Sampun, Triyasa. sampun. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Barokah Mas. Amin amin. Mergo iki panyuwunan cerita Nggih. saka panjenengane Ini, Pak Mbah To. Mbah To njaluki kudu dagelane metu Metu dhisik sik. ora dadi boyo Ora pang apa. masalah. Ben iki engko tamane bendang gage Oh, nggih, siap. Kanca siji ndi? Wau, perkiraan munggah kaji wis mulih lho. Mas Sariman. Ana apa to? Ana apa? Aku sepuluh itu lah. Wah, ya ayo, Bos. Apa to, Mas? Sariman ini mesti aneh. Lah kok aneh? Lah, Cep. Jing. Kiki dadi yo. Dadi Sunan Kudus. Sunan Kudus kok dandane kaya Pangeran Diponegoro. Sunan Kyai Diponegoro. Ana kok Sunan Kyai Diponegoro iku lho. Ya Allah. Nah, kecekelen Bro. Lakon Islam. Lah Gene. Bacaan ya Allah Gusti. Bacaan kaya Mas Heru. Lah aku ya roh karepem. Karepku lha apa? Aku rak nganggo ngene kembar karo bose. Ya. Kowe kok nganggo ngono sebabnya apa? Sebab apa? Mergo seragamane ora dadi. Aku kan Kowe kan dagelan partai tambahan. Padahal tambahan. ya Kowe padha karo ndeban serep. Ini maju. Ini kan. Mbah Yai. Ini cung joreng apa? Assalamualaikum Ji. Iya Le. Bos, kuwale sing sampean sing teko iki sing muni assalamualaikum ora kene. Goblok kabeh kowe. Lho kowe yo goblok. Mulane bener omongane Mbah To. Gini ya. Keprake mogol iki ora salat kabeh bener. Lho, aja ngenyek wong lho. Kowe aja ngenyek wong. Ayo diajar. Kowe iki ora ana dununge. Macam-macam pateni. Kowe angger salah ngomong, weteng tembus kono. Edan iku landhep tenan. Ora iso ben. Kowe mang ngandakno piye? Mbah To kondo. Piye? Ora aku mancari man. Asline bener omonganmu. Lho prake mogol iki ora salat kabeh. Kok ora iso Mas, muan ora iso salat. Sesore mang sing ngebeki langgar kono niku sinten? Ngepeki apa do turu ning empere ngono kepareken. Lah Kamu kok ni iso salat iki? salat apa? Iko mau ngenteni salat isya. Aduh. Salat isya apa dangdutan kok salat. Sik Lho to. kowe kok muni gak iso salat iku piye? Awak dhewe iki wong muslim. Aku ya wong Islam. Ya. Mas Endor wong Islam. Islam. Sampean ya Islam. Kowe Lah kok Islam ta ora? ngarani ketoprak ora iso salat ku jalarane napa? Lagi mbok delok pacaane mbok delok kok. Kena iki lakon jalukan pamundutan lakon Islam. Ya. Joko Tingkir ngapa mau? Joko Tingkir ngapa? Joko Tingkir mangan iwak asu. Yang lambimu iki lho. Kok iso tekan asu iki lho. Joko Tingkir ngratu. Joko Tingkir ratu lu ngapa pakaianmu dong Gedhen ini? ayat. Pakaianmu dong ini. Kira tertib. Iki genah cetha nek lakon muslimin wal muslimat. Lah terus? Makulullah. Sampean nganggo ageman, Sunan. iki nganggo apa? Nun Iki- sewu. Iki ndasku tak tum.
Apa jenenge? Iki jenenge pakaian sponsor Sarini. Sarini ro. Ya padha nang TV Sarini. Ya Allah Gusti. Iki jenenge ora kok sponsor Sarini ya Man. Lah apa ini? Iku jenenge apa ngene iki? Umbel gelung. Ubel gelung. Ubel. Lah terus ngene iki nggawa apa nek nggawa? Iki apa, Man? Taplak Lewat-lewat. meja barang ngene. Iki jagane nek aku ngiler tak golap. Jengene Iki jenenge sebran. Sing salat lho. Serban. Serban. pero karepe serban angger iki muser ya kaya ban. Kok tak goco ndasem engko. Lah kowe ngene iki nganggo apa? Iki apa iki? Coba Ben apa? ben kaya Habib. Sing Saiki TV-TV. saiki tak takon. Sampean mah ngarani jalukane halah. Mlaku miso kaya mentok bar ngendok. Dandanku bari ya. Sik to. Piye? Sampean mang kondo nek ketoprakku jarene ra tau salat. Oh iya no, beda karo Mas. Ya, wis tak tampa. Nek sampean tau salat, Sogol. jangkrik mogol lek sogol. Mogol. Ya wong tak ngenekno bos. Man, kowe nek nyeluk mogol nek sogol kudu saking fase ndor. Sarimane elek-elek salat ya tau le. Menungso urip ning alam dunya kudu nglakoni salat kabeh bersama Wahyu Manggolo. Sih. Apa hubungane kok nglakoni salat bersama Wahyu Manggolo? Oke ngene Man. Wis jajal sik, barno sik. Iya. Ben ngomong. Jajal. Oke. Nggih, pun. Nek aku gak tau salat. Nah. Nek sampean apa tau salat? Tahu kol. Limah waktu Man. 17 rakaat. Aku salat Sedina sewengi ping 5. kakean pegel. Salate pegel. Salat kok kakean pegel. Lah terus Lah kok salat sampean le salat ping pira? Setahun pisan. Loh, Enggak salat, timbang ora tau salat. Kiai sponsor Sarini. Ada apa sih? Ning dinggon iki nek salat kanggo salat wajib jarine cagaking agama. Kuwi iki sedina ping 5 17 rakaat rina wengi. Kakean. Lah sik to. Lah nek sampean kok setahun ping pisan ku salat apa? Salat apa? Salat Idul Fitri. Tak nang aku. Tertib lho, Le. Tahu salat sepisan Idul Fitri sing mantep. Lah terus Bar salat Idul Fitri sesuk neh ngono neh. Ono neh. Salat Idul Sitoke. Apa? Kok salat Idul Sitoke ono nek usul. Wal Idul Fitri. Usoli sunatan salat sitoke. Idul Sitoke. Iku sih. Menawa sing dikanto sing bleh wedhus ku lho, Bos. menawa. Idul nyembelih wedhus. Bocah bentuk. Iku lho gol sing korban-korban iki lho. Iya. Bar Idul Fitri terus Idul Sitoke, kancane Fitri lho. Iku jenenge Idul Adha. Ah, itu lho Idul Adha. Dina kurban. Ada. Ada. Apa? Adang. Ada. Ada iku pati bentuk. Ada. Adha. Adha. Ning cangkemku merongos ya kalau mbakmu ya. Ada. Delok aja. Saya mangan. Isin aku. Manya. Wong Allah, sik to. Jenengan iki ngomong Idul Adha kae kok ora iso. Idul Idul Adha. Ha iso ora? Iki lho Sunan dikaplok raine. Ora ngajeni Sunan mbok kaplok. Iki. Lawang mangkel kok ora entuk iki lho. Mangkel ning aku Sunan lho, Gol, Sunan lho, Gol. Ropramu ana Sunan ora? Ono. Sapa? Sunan Hadirin karo Sunan Kalijogo. Kalijogo Sunan Kudus. Sunan udah salat ora kok dalil ndake-ndake. Mas. Sunane ketoprak. Apa badare kan Allah astagfirullah. Mlebu tak telung piring. Tolong. Ya sariman sunane. Tolong urus Mas. Ketoprakku iku do salat kabeh kok iki ngarani ora salat Mas. piye? Apa? Tak omongi ya. Apa? Ono Tak omongi ya, ya Mas. Mas, tak omongi ya Mas. Ojak sembrono dosa lho dosa. Jenenge salat kuwi hukume wajib. Titi wancine. Titi wancine ana. Ayo. Mergo ana dalile iso muni dalile apa? Dalile ya. Dalile piye? Allahumma lakasumtu.
Aku lali rada aneh dalil-dalil. Dalile iki ngene lho Mas, tak warai. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Apa iku? Sik Bos. Apa iku? Ketoke setan iki Bos. Baleni jajal. Ini jajal. Lali. Sunan apa pancal? Ya kesonan lalinan kok. Lon beni. Nganggo bismillah sik go. Wong mau tak uluk salam ora dijawab. Malah kon bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ya iku apa tegese? Karepe apa? Wajib sholat ning alam dunya nyembah Gusti Allah Subhanahu wa taala, manut aturane Gusti Allah. Terus Wis iku ilengku. Mbah Yai. Apa guyung nyek kowe? Mbah Yai. inna sholati Wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. sak temene Inna sholati kuwi inna sak temene sholati wong salat utawa ibadah lan urip patimu kuwi rabbil alamin kanggo ngersaning Gusti Allah. Berarti Ina iki mau sholat terus bakal mlebu. Gak, Ina saiki dijak minggat Darko. Tekan ndi lek kok tekan ndi? Lah Ina bojone Darko. Gregeten Aku gregeten Mbah To jalukane Islam. Aku terus dadan kaya Sunan lah. Perkara bener mbah copotan ndas. iki dene sing urung aja taplase. Ndas ngeluwe. Sunan Mbah Darto urung mbok lakoni. Apa? Iku lho sing aku lama-lama gambar. Wah, cok arep Mbah To. Iku mang yo jalukan. Ngene iki lho Mas. Kariman kaji palsu piye lah ndor ngono. Ndas gajah ileng kok. Yo tetep bileng wong pakanan ndas kirik kok. Wis kalau ora ngene-ngene ancol kalau kok ndas. Lah malah apik ngene. Justru malah apik ngene kaya kopiah alami. Aku ndas sih mbok keruak. Ben, iki tenang aku. Peri kok, Dor. Lha sik. Jangkrik. Aku mbok kon Greget tenang aku. Sariman apa mbok pateni. aku kaya kau-kau. Sik. Sik. Kaya nyekne ya, mau Guyune Wis nyek to. yo. Saiki nuwun sewu nek ketoprak kok Mbak Rani ra salat iki jalarane napa? Hah? Iya, ya yang melakno iku gol, kowe sing tabah ya gol. Mergo ketoprak iki tanggung jawabmu. Anggota iki kabeh ya kowe kabeh sing nanggung. Mulakno aku arti pateni kok gol. Ora. Dor, meneng iku Dor. Ora iso, salah omong lak cungkil lambem. Wis ayo jajalan. Ayo pangeran dipun. Jajalan. Lah iso mbok untir. Lah iki menungso kaya netimun mbok cukek nganggo. Lah iki menungso nenekno blok kok. Wis jajalan. Piye Masalah apa? Sampean iso ngomong tanggung Kudu iso jawabmu. glendekno, Man. Mergane pripun? Ngene iki termasuk iku imame. Nggih. Ketoprak iki termasuk makmumi. Lah iya. Mulane kowe siji dadi panutan. Nggih. Tumindakmu sing bener. Mergo kowe dianut wong 100. tenan. Iki omong tenan gol iki. Nggih, iya, iya, Aku Mbak. aku Nggih, nggih, Mbah. aja mbok guyu ah, tenanan iki. Iya, iya. Iya, iya. Iya, Mbah. Pun lajengaken. Kowe sebagai iman iku ya kudu panter lurus. Nggih. Kowe ketua ketoprak ya sing lurus ben ketoprakmu rame. Iya, iya. Siji tumindakmu dijogo. Iya, iya. Kaya sariman ngene iki tumindak dijogo. Jaga. Sayang karo bojo, sayang karo anak. Iya, iya, Bos. Dadi suram mikone kok enek wong wedok liya ora kepengin, enek apa ujian apa ora kepengin. Ketua iki kudu tabah, kudu tabah. Mulane Ketua hati-hati. kudu mlakune Ketua lurus. kedaipun tabah Tabah. lurus. Nek ketuane tabah utawa lurus, Nah. ketoprake pripun? Laris. Lah kowe iso ngandani ketoprakmu kok ora payu. Dene menggak-menggak. Ayo ngomong ah. Berarti menggak-menggak. Berarti aku ndak bener, Cak. Berarti menggak-menggak. Ayo. Aku berjanji pisan tok. Jangkrik iku. Lho, iki Yo nyata ora lho. iso Mas. nyata lho, Man. Wit gedang wong pakel. Ngomong gampang, Lakoni angel. nek upamane panjenengan ki lakune lurus, sampean gawe ketoprak kae lah kan mesti laris. Laris. Aku mau tekan kono barang Sing ngakon sapa nek ora tekan kono ora dadi. Aja ngono ketoprakku gol. Iki dhewe di luar ketoprakku. Iya, iya. Ketoprakku sajur lah wis. Sing penting aku bocah terus ya gol. Ora ngono kowe kok seneng ati Lah iki perkara mau kan batinku kan wong lakon-lakon Islam. Iya. Kowe ora macak ngono aku macak ben mbok menawa Pak To atine seneng karo Sariman kok iso macak ing ganteng kaya Sunan Kudus. Mbok menawa ngono lho. Kaunan Kudus apa jenang Kudus?
Masa rai ku diublek. Sunan Kudus iki nek upama Sik sampean iki lho ngenyek guyu ngenyek mau kok. nek Tukang upamane musik wis meneng lho malah ganti wong iku. nek upamane sampean dadi Sunan Kudus sampean iso silaturahmi Apa? silaturahmi Ngene ketua kok cangkeme ra bener. Tolong cangkemnya dijaga Mas. Kamu ketua lho. Ketua omongannya tolong kudune dicek. lurus. Sik to, aku ngomong Piye pripun mau emang? Sile ya, Bro. Sonjo Sinonjo iki lho Silaturahmi kok. Silaturahmi. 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 Berkunjung. Ayo gampang berkunjung kan. Ya Wah, angel aku ngomongan karo. kowe gak wong. iso muni piye Nan? Berkunjung silaturahmi. Untuk proses yang ini Mbak coba. Silaturahmi. terus nek bar silaturahmi nek sampean wong Islam sampean mang jare tau salat ora ketang setahun ping pisan tambah siji salat Idul Fitri karo Idul Kancan. Belah wedhus. Wedhus itu ada. Itu ada. Ono nek salat belah wedhus. saiki nek ngoten sampean rak wong Islam Ngonten tetep kok. tenan Kok menawa. Lho. Islam kok mbok menawa. Nek Islam ya Islam. KTP ku Islam. Gak KTP. Kowe nek wong Islam yo ngakoni kewajibane. Iya no. Contohnya apa? Salat. Setahun pisan memang bener apa? Setahun. Ya tek ngene lah ya salat aku desa ae lho gol macam ngene. Dekne anggere ape salat. aku sing tak pikir ki siji kok nyawa Bu. nek upamane sampean salat wong Islam sampean le salat ning ndi Lho. Ya ning alun-alun lho gol apa ning kali. Ya salat iki ning masjid umume tak juwo tak candak tang. Sandak kali gocine. Tang losor. lagi iki lho ana anak buah wani karo ketua ya lagi Mantan lek yo Mas. Aku yo arah-arah dijak kok. Ya, Lek. sik lah nek upamane sampean salat ana pitakonan sampean salate ning ndi Yo ning masjid. nang masjid Salat. aku iki roh omahe sampean antarane masjid karo omahmu ki benggange adoh Bener. guyu kakekane Buantur. Loro ndur. takoki malah guyu Pleng-pleng. Mak celeng ngono ya. aku iki takon tenan kok malah mbok guyu Oh, omahmu karo masjid ki adoh Neng aja bermoro tangan agol. Oh ini. Adoh. Lah Omahku iya. karo musola adoh. Niki, nek pas ana wayah salat apa sampean ki ngerti goblok kabeh ya. Ate omahku pelosok. Adoh saka masjid musola. Lele. Wong nggon aku nek adane banter-banter, kok padha nang nggonmu. Kaliren. Duh, sik Wong nggon aku ya pelosok lan nek adan ki banter-banter. Kok padha nang nggonmu. ya kok beda man Itu lah apa? nek nggonku adane ora banter-banter Ning kok tinggal nek ben krungu nek adan ya banter-banter. ora ya Ndor ora Man. Dari nggonmu piye? iki mang nang kene mang adane piye Ndor Allahu Akbar Allahu Akbar. nggonku ya ngono man Allahu Akbar Allah Iki sama kowe jane Man. Islam iki Islam apa? Kok ana Islam kok ada no banter. Iki piye lek? Lho kok piye neh? ana piye wong adan kok banter-banter Maksudku dar gol mongol. Tak candak kali kok jenak. Tang gitu. wong sampean dhewe sing ngomong lho Maksudku Mas iki wong nggon aku nek adan iku banter. Lho, ya beda tenan Bos. sik iki Islam apa iki Ndak Islam kok. sik to Islam kok mosok adane kok banter Menawa adan ku ya Allahu Akbar Allah ora aku Bos. Masjid iki Al-Bajinganin iki lho Bos. Cangkemmu tak jotos yo. Iku Lah banter suarane gol. Suarane banter. Gak Allahu Akbar. Yo ya Allah Akbar ora banter. Oh, iku berarti terus nglakoni salat. wong adan kudu nglakoni Salat. ora iso aman. Lha ngopo? Adan kok mbok kon nglakoni salat iki piye carane? Wah wangelan nah iki. Masa kowe anggere dungu adan terus salat? Ya ora man wudu sik. Iya. Lah iya. Bener. Nek bar wudu lagi Salat. lho langsung ning padasan kono. Iya no. Berarti Iya ta wong ora jotos. Tang.
Emosi aku mbok upet-upet. Aku ndas ngelu upet-upet. Iki ora ngubet-ngubet, Mas. Fakta. Nek bar wundu terus Salat. Berarti ning padasan kono kowe. nek salat ning padasan. Iya, Man. Tak maksudnya ngene lho. Dor gol. Bar wudu terus geser. Oh, salate geser. Yo bar wudu terus ning gone masjid karo ono salat ning kono ora kebrok kabeh kok. Ning gone masjid napa? Salat. Lho, jare wudu. Nah, ngene aku. Aku mau melu ketoprak lah. Aku mau kroyok terus mati aku. Berarti dientrehno, Man. Ngene lho, dagelan itu bukan penggelapan tapi penerangan. Fakta, Mas. Mata-mata apa mbok upet-upet das ngelu. Dadi sing cetak golek ya apa? Banter. Mau gregeten aku. Sik to. Nyapa lho, Man. Saurunge salat. Ya. Kok wundu sik ki pamrihe napa? Ben suci saka kadas kecil, kadas besar, kadas panu kurap dan lain. Kutil. Kadas ora kadas. Kadas kecil ada. Enggak, Pak. Ora kadas, Cuk. Enggak kadas panu. Keruwet neh. Oh, Ben, timbang Banter. Sik to, aku pengen takon karo sampean. Oke. Nek berarti wong Islam saurunge salat wundu. Sampean ya tau wundu. Ya tahu agol kuwi piye lah gol. Carane wundu niku pripun? Alah ngono mbok takok ning sini. Wis ora takokno lah. Kudu ra, Man. Aku wis ngrasakno kowe Wis ngene nek gak wundu kabeh wong yo nglakoni kok mbok takokno barang ku. Man sari, Man. Man. Mogol mau digol. Pamong sampean nang kene. Iya. Sampean dadi tempat wundu. Iya. Sariman ape salat wundu sik mara nang nggone tempat wundu. Lah terus Carane pripun? wudu anggere cus cabut bet bar. Man. Kok nek kurang marang wadus ngono lu selesai kabeh. Borongan bujukan ndak wis. Ya Allah, Man. Wong jenenge wong wundu kok ya ora paham lho. Isa ora? Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu wudu bi wudu se. Mbah to, ngene kok mbok kon ngejak iki lho, Mbah. Ana wong wundu kok wundu A, wundu B, wundu C lho. Wah, Mas. Wudu Z. Sorry Fardel, usir mateni Fardel lillahi. Wudune urung bar wis niat salat. Nawaitu wudu adalah pendekat dasar Fardel waspada lillahi. Amin. Ya amin. Bar wundu, Semangat salat. banyu rai di Grujuki kabeh. barai apa, Mas? Pokoknya aku borongan biasanya kalau aku wudu terus ember tak grujukno langsung suci kabeh. Sing penting resik aja. Sik, lha nek sitok-sitok kesuwen. Nah iki nang disawer anu. Ngene sithik-sithik kesuwen. Suwen. Cuk ember jeruk langsung borongan resik wis. Suci dari kadas kecil kadas besar. Kan ana aturan ya, Mas. Masa aturan ya dhewe aku. Ndelalah kowe bar wundu arep mancik masjid ngentut, Man. Nah, Ngene iku sing diwundoni apa? lho batal. Terus wundune. Wudu meneh. Sing diwundoni. Wis nawaitu wudu wis terobong nek fardol lek. Wudu meneh. Wong jeneng ngentut batal demek wong wedok enak. Sing ngentut sing ndi? Sing ngentut bokong. Kok sing mbok wundoni sirah. Lah Dek jek batal. Kene jek reget. Yo kene aman usul. Las waduh. Ora ono wudu kok nawaitu ngene iki ora ono kok. Edian. Kok niki sing sampean dhewe sing ngejak ngomong Loh, kuwi iya. lho. Wis ora usah ngrembug iku tekan ngendi ndas melu. Wis ngrembug liyane Pak To. Pak To. Mbah ta ndi? Kalau lagu apa, Pak? Ngene. Sariman dadi jak selawatan ya. Oh iya. Klothokno lek. Nek selawatan kowe entek kabeh no. Nek main terus aku sobo ke musala mergo ketoprak ora tau main lek. Berarti ketoprakan gak tau main Perkara musala, lapo ketoprak laris malah lali karo Allah. Iya. Lu ketoprak ra tak main ning aku lak eling karo Allah. Iya. Yen iki kowe lali ibadah karo Allah kakan ketoprak main terus. Lah, Kula kok jono akeh main. Lah kowe ndek iki kok ngebel bos aku ra mbok jak jare ngene. Iku pas aku lagi kesepian. Oh. Cangkem iki boyo. iso jancuk aku kok. Jare cangkem boyo. Dadi ngoten nggih. Ayo dadi selawatan. Oh, Selawatan. oke. Mau kan aku wis ngarep selawatan. Eh. Sarungmu tak buat teh.
Gini ya, Man. Klambiku ora kembar dhewe jangkrik. Ora ditukokno bose. Iki ketake klambi bodo ya, Man. Klambi bodo taplakmu ijo. Oke, Sing sholatullah. Apal anakku anggere sore karo bojoku. Allahumma Sholli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammad wa Maulana Muhammadin wa Maulana Muhammadin wa Maulana Muhammadin wa Maulana Muhammadin wa Maulana tok tok tok. Ya Habibi ya Bala anakku yang sore nyetel ning gone kasidi. sing ya Habibi Kasidi untukmu. Sidi Kaset kasidi. Sidi. ya Habibi ya Mustafa ya Alah tok liyane. Sing aku ora patek apal. apa ndak Sing angil. Tolak apa guyu apa le? Salatullah Salamullah ala Tuhan Rasulil apal. Utuhku lho untuk ada metu apal. Huldu mahiyadahu nabadiha. Ki apa iki rapate aku ora tau krungu iki. Apa tau krungu iki? Jadoru. Apa iki? Ah, rapate apal iki ora krungu ora tau digo iki. Ora tau disetali uri kasidi. tan mongko asine kowe anggere mangap lah Iya meneng. Jangkrik diapun. Ketoke kaya selawatan ngono iki nek gen bingung. ngeten lho Mas. Oke. Yang namanya sholawat Nah. itu kan nek wong Islam gelem sholawatan sarinane dalasan Oh, ini insyaallah besok bakal pikantuk pitulunganipun Kanjeng Nabi sapa Gusti Allah. Muhammad karo Gusti Allah. Gusti Allah sik terus Kanjeng Nabi Muhammad. Sapa sing gedhekke selawate dulur-dulurku kabeh kene bakal dientuki syafaate ngersane Gusti Allah lan tumurune Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi. Wah, ngele kok ngene. sik gampang ae Ayo jajak salatan apa yuk, gampang. Salatullah salamullah ala toha rasulillah tendang Mas salamullah ala yasin habibil Enak ini sih, Dek. man selawat. Lah nek kebiran mana musiknya jupluk dua. ngene Nganggo terbangan iki lho. sik tak golekno terbang kene sik nah iki Terbangane Mbah Ji. timbange gak ana terbang iki ae iki Mas nah nganggo iki kan ndar nganggo iki Oke. karo latihan jajalan ya latihan engko tak parai ngene salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah iki wong ora ana terbang latihan nganggo iki kliring ae Oke. ben dianggep kaya Terbang. nah engko nek Oke. bar ngono terus tak ding tak tak tu dang to dang to bisa ya Ngono anakku iso. ya jajalan iki mang piring nganggo apa kok lunyune ngene cah Paling bar dinggo mangan iwak welut. Ya iwak kebo. Go mangan iwak welut. salatu ayo karo kendang Mas Ayo. salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah teng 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 Jos. Ngene. Ora rugi Mbah to, ketek meteng kon ngejak mangkat. Oke. Nah, nglatih selawatan Mas Sariman Rasane ra iso. ben ora kaji palsu terus. Insyaallah tak. Sip. Balen ya. Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah teng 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 wis isa man latihan sik wong loro man aku tak nang guri dulu ape wudu sik aku Abang lotok kok. iya
Sholatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Wah, sendar kaya wong beto. Iki dadi apa ndar gerang gambar ae ora tes stres. Sabu. Bocah iku piye? Raine ra ontro. Ora iku lho iki dadi apa tek ketek. Sini wong. Iku lho rayem iku lho. Bentuke apa? Ra iku kenapa? Rayem malah kaya wong bengkel. Aku wong resik anu. Iki piye ceritane kok ngene? Man, Kelakuan mogol. Salatullah salamullah. Ayo Apal. Latihan. Apal. gentenan bos idolan karo iki. Ya, Bu. Sik jabang bayi. Sik, Bu. Sitoke, ya. Suci. Ya, iki lho, Bos, idolan, Bos. Ya ndi mang? Ukur kok rantuk aku iki kaya. Iya. Nyanyi matur. Nyanyi. Idolan miring. Sekor, timbang kowe diamu kol. Lah iki dia. Aku yo ora iso nampani wong aku nyekeli piring loro. Matur suwun. Lho, sik to keterangane piye? Wis do iso apa urung? Jalan. Wis apal aku, Bos. Bisa. Ya Iki lho aku ape ndeleh ra iso. Iki lho Bos kaya nganggo iki sing iki lah. Wis iku selidar. Kadalah. Ketua menang-menang. Kuwi akeh arati ya. Ayo mulai. Sholatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tek. Ya Allah. Jalan cecol rape iki. Kurang apik man. Gas. Keterangannya piye to iki, Mang Sobat? Tang dung iku diplakno raya, Bos. Aja mau anggang-anggang. Ayo mulai. Aku resi. Balen. Ngene lho, Man. Iya. Kurang kok. Maksudnya bosnya kan urung patek paham. Carane dengan itu kan urung kera. Oke. Salatullah Sholatullah salamullah Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Padha sregel. Ngambung. Alah man. Nyek uang ya man. Sik to. Dinyek. Sing gawe perbuatan piring ki mang sapa? Kowe. Nyatane ya piringe wong loro kok ana irenge. Lah. Lu piringe sampe enek dadiye. Pol mburi sing nggawa piring sapa? Sari-sari. Sapa? Sariman. Aku
Sariman sing gawa. Aku ape mbok garap ape mbok dadekno apa? Ketuane rupane ra gandeng. Ame bongko memang. Aduh, lagi iki lho ketua rupane kaya jengkok kendel. Aduh lego, sadar. Aduh madane wong iki. Lagi iki lho ana wani nguyak-nguyak raiku yo. Aku ora tau usek kok. Aku nang pipiku tak usek-usek are. Kowe njaluk ngapura aku ora? Oke. Nyuwun ngapura sepintenak jadan jenengan. Wis, ngene nyo. Man ke awake dhewe padha-padha ya man njaluk ngapura ya ya. Ya wis. Akelek ngene lek. Rasakno akal-akalan iso. Akal nek tak yo elik padha elike ya. Ora akal-akalan Rupane sapa iki iki. padha elike. Lha ngono bojone ayu jan. Wes maruwat kabeh. Kowe bendang taman yo. Nggih, nggih. Nyanyi sak lagu. Sak lagu. Apa? Ayo Mas, sebentar nyanyi. Sariman. Yo cangkemku ra iku iso ireng kabeh. Ramaido Mas Yanto. Sapa wong sing Kurang dhuwur. Pira le? Ramaido Ramaido sapa wong sing ora kangen ado bojo arep turu angel mareng Terus nopo? percaya percaya aku kuat Hop, ayo mas terus nopo Mas? sampunipun mendhet toya Sarinah mek suket ayo mas Percaya. ora percaya nek karo kowe iki. Aku garap, ora percaya wis. Wis ora percaya lah aku. Percaya ayo. Ya Mas, ayo men. spesial kagem Mbak Nur Percaya aku. kuatno atimu cahayu antenoro tekaku Ayo cai. Layang kangen. Oke, layang kangen bersama Sariman Wahyu Manggolo. Tetap Joyo Slamiyo. dor